Jadi sadurungipun pagelaran Kawunyanana nanti ini akan dipujuki oleh putra siswa kami dari Sanggar Putra Dahono, yaitu Templong Bayu Aji, supaya kita tampilkan bahwa di Bekasi ini masih ada regenerasi dalang bocah. Ini akan kita tampilkan. Nah, saya akan nonton dulu sebentar di sini. Saya akan duduk sama Pak Lurah karena Pak Lurah tadi sudah menyampaikan mau nanggap wayang. Jadi, kula sisan arep takon iki kapan ngono. Nggih, monggo tepuk tangan untuk Templong Bayu Aji dari Sanggar Putra Dahono. Nggih. Dumateng para hadirin sedaya sugeng amirsani kula minangka pranata adicara ingkang mbok menawi wonten lepatipun ngaturaken bunging samudra sehe mangkat sami. Akhiripun wabillahi wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadangmu padha winarah dena becik besok amandama pari Paris kang prayitno ayo saronta wenging Darawati tanum basa iku pengawak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh. Oh
Ayo maju. Oh. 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 Oh, Jan. Oh. Awas, awas. Kakyatri sang kapirangu renangkul kinempit kompit dosang retnaning bawana sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi papan dunungmu tambuh marang aku iki Raden Setyaki bali sapa aranmu yen tambuh marang aku aranku Patih Granawelang sumingkir aja ngalang-alangi lakuku bakal mbedah negara Ngamarta yen arep mbedah negara Ngamarta aku kang dadi pepalangi Wedyan leno pangendamu mati dening aku Wedyan was
Dur. Wedyan. Sopo kowe? Ayenana Ratu Pringgondani. Raden Gatotkaca, Gatotkaca. Ya. Wedyan. Ah. Woi. Wedyan. Wah. Wah. Wedyan. Wah.